Lisbeth Jordi, dis na Grandlanti Coranti, Pristel fu Communicatie Dienst Suriname. Inter-American Bank, IDB, tahun mak tahun wis dadi pembangunan kanggo negara Suriname. Naliko ono pertemuan, Bapak Presiden Sam Toki karo Presiden Songko IDB, ono ing New York, IDB wis netep ake kanggo persetujuan hubungan karo negara Suriname diterus ake. IDB bakal hubungan terus karo negara Suriname senajan ora ono persetujuan karo IMF. Operasi sivile, songko militer, kerang mati, songko Kementerian Defensi peparengan karo Biro Eenheid wis diresmi ake ono distrik Marwene. Ono dino Selasa tanggal 5 Oktober tahun 2021 wis dimiwiti ono VOY Albina kanggo proyek seluruh negara Suriname. Macam-macam bantuan, keamanan, lan instansi, kesehatan, bakal ono macam-macam aktivitas ono distrik kanggone keamanane, ono ing babagan kesehatan, lan kanggo nyambut gawe bebarengan. Newmont Suriname maringi ono tanggal 1 Oktober tahun 2021 kontainer loro songko proyek CURA karo bareng jampi-jampi marang rumah sakit. Kontainer loro iki rakat-rakate kira-kira US dollar 94 juta 724.000 256. Senior Director Sangka Newmont Ibu Shirley Soma Sumter atine krasa mongko lan bunga kanggo bisa maringi sumber daya kanggo sektor kesehatan. Lisbeth Jordi Disna Grandlanti Coranti, Pristel fu Communicatie Dienst Suriname.